Al-Fatihah. Monggo sareng-sareng maknani Shahihul Bukhari. Dari akan kersane Habib Bidin Al-Kaf, Habib Muhammad Bakil, Habib Bakar Al-Idrus dan Habib Alwis dan ingkang kula hormati. Niki sing waos Habib Abdurrahman Segaf. Niki murid paling mangkel nomor mergo dikongkon ra kenek wong Habib. Jadi kula nak dicucuk murid kula sing Habib bingung. Nara nyucup Habib ora sopan, nyucup wong Jawa dicucup Habib. Daripada bingung ora usah salaman. Tapi mun pinter niki Habib Zain Al-Jufri ini mulai alit nggih santri kula niki sing jarene kula alim barokah jeding kula nate dienggo dus-dusan piyambake. Tukang nyemplung jeding niku. Kula badhe maos hadis sahih dengan pemaknaan sing luar biasa. Terus kula suwun sing ditakdir ora pinter kedah bangga. Hari ini kedah bangga. Mergo Nabi namung dawuh mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Maksud kula ngeten, kula niku nak tahlilan dipimpin Abdurrahman Segaf niku bingung mergo tambe fikuli lamhatin wa nafasin sak teruse. Iku nak nganti dadi ajaran wong ape mati ra sida perkarane la ilaha illallah fikuli lamhatin. Dadi mulane bodho iku penting kersane ilmu niku mboten repot-repot. Mboten niki tenan, mboten guyon niki wonten ilmu niki Al-Kaf niku. Kula baleni malih iki. Sing didhawuhna Nabi itu mengikat. Sing didhawuhna Nabi mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Tapi nak kabeh kiai iku maca al-mazkur bi kulli lisan al-ma'ruf bil ihsan iku wong ame mati ra sida ya perkarane ngapalno fi kulli lamhatin wa nafasin satrus. Ini nggih tahlilan mawon nggih aja dienggo napa? Mati. Mergo nek dienggo mati ku dadi repot. Buat niki mboten guyon tenan. Jadi saya sering baca teng Syurahul Bukhari, penyarah-penyarah Bukhari mau teng kitab-kitab katal. Itu diantara kelebihannya sarah itu Nabi kalau ngendikan itu harus ditafsirkan dengan seluas-luasnya. Misalnya nyon sewu Nabi ngendikan mangqala la ilaha dakhalal, tapi Nabi piyambak khina tufiya khina qaruba ajalu, ketika Nabi meh wafat bahasa alusinu intaqala ila rafiqil a'la, Nabi boten ngendikan la ilaha illallah tapi ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la. Napa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Kalau baleni malih Nabi kan sing ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal, tapi Nabi piyambak ketika badhe intaqala ila rafiqil a'la niku ngendikane Allahumma ar-rafiqal a'la. Gusti kula siap kepanggih jenengan gini ku zat sing ar-rafiq banget welase, al-a'la sing luhur. Akhir ulama nyimpulno cek kue muni Allah Allah nggih angsal, muni subhanallah nggih angsal, muni alhamdulillah nggih angsal, urip lara kabeh wae kok alhamdulillah meh mati niku nggih angsal. Mergo maknane la ilaha illallah iku semua zikir sing ning kono nyebut agunge Allah niku cukup nggih sangu napa mati. Niki penting kula aturaken kersane jenengan ngertos teng Syurahul Bukhari diantarane disebutaken Nabi piyambak sing ngendikan mangqala la ilaha illallah badhe wafat ngendikan seperti Allahumma ar-rafiqal a'la. Sebab niku wonten niku ya bidin kiai ku fanatike kapundhut Jumat iku ora karuan. Niku rubahe gara-gara kula nyek. Wah, anggere cerita ngrono wong kapundhut Jumat oleh kepengin tenanan. Marine arep-arep Jumat niku kula gojlok. Tapi sing ngendikan fadilah kapundhut Jumat itu kapundhute Senin. Akhirnya ganti haluan. Ya wis sedongakno aku mati Senin. Masalahnya kutub Said Abdul Al-Haddad kapundhute Selasa. Nak ngono Selasa Gus. Imam Bukhari kapundhute dina Setu. Akhirnya dekne bingung, ya wis sak mati-matine. Sementing aja wayang sarapan jare tiang-tiang niku. Kula gak ada kanca kiai tunggal teng kampunge. Niku senenge ra karuan. Niki kebetulan Jawa Timur dadi ra direnes. Wong mati ya dekne, wong sunat dekne. Opo ae dekne? Lumayan kan 50-an ping sekian peristiwa. Manakipan ya dekne. Niku nanti seneng ya. Seneng banget mergo kiai tunggal dadi hasilnya ora dibagi-bagi. Suatu saat pas tengah-tengah seneng iku wae tengah-tengah sarapan dikabari ono wong mati. Pagi mulu.
Suwe-suwe sadar, jebule dadi kiai tunggal ora enak. Angger badhe lunga ora wani, mergo wedi nek mati, apa ora wani. Ternyata di kiai pesaing enak, sak kampung kiai ini 10 kan ke lunga ya bebas, tapi hasilnya dibagi-bagi, tapi kan rati. Dadi dene eling ya. Eling ya Allah Gus. Pak, mati kok wae sarapan kok engko. Gelem ra gelem lakone ndekne wong kiai napa? Tunggal. Terus dadi kiai tunggal iku plus minus no. Terus niki cerita rilek-rilek tapi jenengan kersane ngertos. Wau kula mun matur ya Amang, istihad iku nak bener iku ganjarane loro. Ajron iku ganjaran. Ganjaran iku upah sing saking Allah taala. Nak gonta-ganti pilihan iku ujrotan untuk opah loro berarti wong dhisik milih iki bariku kok ganti mboten falahu ajron tapi falahu ujrotan untuk napa untuk bayaran loro terus nek sing hadis iku falahu napa ajron dadi istihad niku nak bener diganjar loro ganjaran lho tapi nak napa sakniki kok beda pilihan gonta-ganti iku bahasa Arabe iku falahu ujrotan. Ini apang sih jenis niku jenis falahu ujrotan. Lah anak pindah-pindah telu berarti falahu salah satu. Nggih pokoke masalah dunya digawe biasa mawon mboten akidah. Penting milih pangeran, milih Allah Rasul seneng damai mergo perintah Allah Rasul. Dados di bab-bab sosial kula cerita gini tes ngaji Bukhari saya ndak melenceng dari tema Bukhari. Wau didawaken ketika Sayyidina Umar itu koruba ajalu, ini wau diwaos Salan Habib Hamid. Ketika Sayyidina Umar koruba ajalu, itu ditanya sama orang-orang. Dan penanyanya itu agak provokatif. Penanyanya ini agak provokatif. Oh bodi, kalau waca ke kersane jenengan ngertos nak kalau gawe-gawe ini. Mboten kersane mboten. Teng mriki Namratul Hadis itu 2203 nomor hadis ini. Qila li Umar ala tastakhlif, qal astakhlif. Faqad istakhlafa man huwa khairum minni Abu Bakrin wa in atruk faqad taraka man khairun minni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados Sayyidina Umar itu pernah didatangi seseorang yang agak provokatif. Andaikan orang itu ra'il ghanam, orang yang menggembala kambing kemudian dibiarkan di hutan tanpa dia jaga. Itu mudhoyik ndak? Orang ini menyia-nyiakan kambingnya ndak? Ya iya. Makanya jenengan sekarang harus nunjuk pengganti jenengan itu siapa. Orang kok harus mati mawon bablas terus gak mikir napa? Umat gak mikir rakyat. Tapi napa dawuh Sayyidina Umar? Kalau saya menunjuk khalifah, maka itu pun pernah dilakukan seseorang yang lebih baik ketimbang saya, yaitu Abu Bakar. Abu Bakar kurba ajalih nunjuk Umar terus penggantinya. Dan kalau saya tidak menunjuk pengganti saya, maka tidak menunjuk pun itu pernah dilakukan orang yang lebih baik ketimbang saya dan lebih baik ketimbang Abu Bakar, yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu buatan nunjuk penggantinya. Tenggene madzhab ahli sunnah wal jamaah. Artinya di bab-bab sosial itu kalian Nabi tidak meleringan mawon. Karena masalah sosial itu akan bergerak. Ya izin untuk putih-putih ngaku santri kulo, tapi nak pilihan-pilihan ini buatan. Piyambak gak ada objek piyambak. Tenurut mesti buat tenurut lagi loh. Gak ada hitung-hitungan piyambak. Falahu ujrotan. Ya aman gak sami. Ini khusus lagi. Supaya bapak buatan buat tenurut kalian. Kalau ya buatan kepen dituruti masalah-masalah istihad. Dawe Izzuddin bin Abdissalam ini ngeten masalah istihad. Selain masalah tauhid, saya ulang lagi. Selain masalah tauhid itu Allah punya sudut pandang yang bisa membatalkan hukum-hukum sosial. Niki cerita sama nojo anut santri-santri ini. Wonten kiai ini khusuk ya, khusuk ora gelem di santri ayu, ya ora gelem di jamaah majelis taklim wong ayu-ayu. Serge elek-elek. Lah sing kiai kaya Zain niku seneng sing ayu, normal lah nih ya Pak. Zain niku santri kula mulai alit. Tak kula niku mboten cocok sekalian kiai-kiai sing ngaji kalian tiang-tiang ayu, fitnahe gedhe. Mari sahabat, mari ngene-ngene. Tak takoki deh. Kowe ora disusul sahabatmu dosamu ngenyek. Lah nak santri elek Gus, merongos kan gak sahabat. Oke. Sahabat yo dosa iki, ngenyek wong merongos iku yo dosa. Akhire nak ngono lah nak santri loro terus berarti dosane loro. Nak ro sing ayu sahabat terus sing elek ngenyek. Lah berarti agak ganjaran blas. Ya mpoh urusamu. Jadi masalah istihad itu gak kena ditebak. Kowe di santri ayu mungkin gak di dosa ngenyek, dosane syahwat. Di santri elek ora dosa syahwat, dosane ngenyek.
Yo nana ya iki kiai ini ceritanya kan do latihan kiai ini Abdurrahman Sekap nih. Nah IE mulai lahir kiai ini latihan be kula. Santri kula mulai alit nih. Ana wong gak gelem kancanan wong sugih. Ya bidin. Alasane nak kancanan wong sugih iku marai ning hadis-hadis Nabi wa yuhibbul fuqara ngene-ngene. Kancanan wong melarat terus. Tak takoki kenging napa jenengan kancanan wong melarat terus. Jare niku Gus, nak kancanan wong sugih iku mari tomak. Jebule tak delok kancanan wong melarat iku mergo kena nggo kongkonan ya. Dikongkon ngalor ngidul. Lah kancanan wong sugih gak wani. Kan gak wani ya ngongkon bupati roan, bupati ngecet. Tapi nak supri-suprian kena ya digo. Jadi intine nak masalah sosial lu kabeh masalah. Mulane dawuhe Nabi diwarai pangeran nak masalah sosial wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mataun ilahin. Asal dunya masalah sosial politik, sosial ekonomi ora mesti kabeh asal jenenge dunya. Jadi eling-eling dadi masalah dunya, masalah sosial iku ora mesti kabeh. La'allahu fitnah. Kayak kancanan wong sugih kadang ya tepak enak dijak bangun pondok kena. Kancanan wong melarat jebule ke malah otoriter. Mbok kongkon roan terus bengi jek mbok kon mijeti. Dadi gayane kancanan wong melarat jebule memperbudak. Ora jelas kabeh. Gayane wae kancanan wong ayu jebule amen ngenyek mrongos bendut. Wonten iki cerita. Lah iku masalah istiadat. Dadi masalah istiadat kados kula ngenten lho ngaji mek jenengan. Kula bentuk ganjaran ora ya ora roh ketoke ya ora. Mereka nak malaikat cara pandang ini, bahaya piye itu. Wono Habib malah dekne sing mulang gak sopan. Iso wae gak entuk ganjaran aku. Tapi iso wae malaikat cara pandang, bahaya capek nurut. Kon mulang ya mulang, kon bubar ya. Masalah sosial itu mboten jelas. Masalah sosial itu mboten jelas. Karena ya sosial. Jadi ya sosial. Makanya muamalai Nabi teng pangeran agar masalah sosial itu nggih mboten konsisten dan itu enggak apa-apa. Wonten Nabi asmane Nabi Wah Yahya niku seangkatan kali Nabi Wah Isa. Sing sitok nu ceria. Ibadah ceria, kesehariane ceria. Digojlok mek nabi-nabi sing khusyuk. Mali araka dhohikan ka'annaka ta'manu min makrillah. Aku roh kowe amen guyu men guyon kaya-kaya ora ana azab, ora ana sukhtuwah, ora ana makruwah. Terus sing nabi sing senengane guyon niku gojlok mek nabi sing merengut sing mali araka abisan ka'annaka taqnatu min rahmatillah. Wong kok merengut kaya ora ana rahmate pangeran. Dan itu terus akhirnya dadi khauf kalian apa? Roja. Misalnya cahi lho sing teko kula merengut kaya orang pangeran kan tersinggung. Bocah kok koyo-koyo aku ora Rahman Rahim wong kok bagane merengut ya. Nah tapi nak misalnya guyu terus bocah kok ora roh aku sadidul iqab. Lah itu kan ya sudah seperti itu masalah sosial. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim tapi ya wa anna adabi wal adabul. Terus wonten istilah khauf kalian apa? Roja. Wonten tiyang niku nak jamaah kok ngarep terus. Mosok dipanggil Allah kok terlambat. Jamaah sof awal terus. Yo kesane iku musyaroah ilal amri. Ilal khairat. Tapi dekne kesayangan wali sing nak jamaah kok guri. Wali takok ilah kowe kok guri jare. Aku iku ngrasa ora sopan. Sawangane kok sok-sokan pareg kok ngarep. Dadi kangkang biasa jamaah kok guri tak golekno dalil. Jadi ternyata dekne kok guri niat sopan. Kok sok-sokan parek koyok duwe orang dalam saya. Jadi ning masalah sosial itu hukum malah nih masalah istihad itu sing di luar tauhid di luar akidah itu nak salah wae jek diganjel. Kula niku jek bidina ana santri kula alumni kok mesra mbek bojone sering sowan kula mbek bojone mesti kula mesti ke cara bener wong kok mesrane ngono mbek bojo. Tak Gus kok saged wong nak terlalu mesra mbek bojone mesti kelali mbokmu. Jatahe ngamal mbokmu tuku beras entek go wedake bojomu mesti. Lah tapi misalnya ono santri kok ora mesra mbek bojone engko pegatan golekne bojone iku ya repot. Kene diberi milih mesra ta ora kan ambek bojomu? Ah ora ngandel. Mesti mbok iku mbok mahabbah iku. Rai rezeki pas-pasan senengi bojo mesti efek donga iku. Efek jampi-jampi iku mesti. Sekali sadar mesti ngamuk yakin.
Mesti. Ya nak dungane sementek isi meneh. Dados masalah-masalah sing masalah sosial malih. Nabi itu nak mesra kalian Sayyidah Aisyah, nak undang nanti ya Khumairah. Khumairah itu putih kemerahan atau merah. Nak bojomu itu ora iso diundang Khumairah ngirenge ngono. Ya dadi yo mesra tenan. Dan Nabi itu nggih ngalami hal sing normal, badhe kabundut normale tiyang. Meskipun Nabi itu orang spesial, tapi ning muamalah keseharian kados umume tiyang. Badhe kabundut nggih panik, umum panik nggih kepengin para garwa sing paling ayu. Rupane Sayyidah napa? Aisyah. Ketika ning omahe Saudah nggih tambah lorong Saudah ora pati ayu. Sampai pamit Saudah tahu diri jatahe Saudah dikekno sinten Sayyidah Aisyah. Terus normale yang badhe kabundut nggih pengen ketemu putrine, nunggu Sayyidah Fatimah Az-Zahra ditimbali. Tapi ning bab Nabi sebagai orang spesial. Iki rungokno pri. Sayyidah Aisyah ku ayu banget, perawan. Jajal turu terlentang ning ngarepe Nabi. Tapi Nabi dengan kelas sosialis yang Sayyidul Khalqi salate diterusno. Lha ki bojomu elek ra mbok terusno. Kira-kira bojomu ora pati ayu lah. Wae salat terus turu terlentang ngarepmu. Kowe milih salat ta? Mboten bojone sing ra pati ayu lah. Jawab ya. Oh tenan. Terus Nabi itu Sayyidah Aisyah ayune ngono, terlentang teng ngarepe. Ketika dengan kelas sosialnya sebagai Sayyidul Khalqi, niku dibaro ya. Malah diken mirip dari ini ata'abbadu li rabbi, wonten sing maca ata'abbad li rabbi. Aku barol ya, aku tak salat wae. Pebri misale bojomu ngajak terus kowe kangen pangeran, milih ndi? Milih ndi? Pilih santri musik tok piye balen niku wah hadise wa fi buti ahadikum sedekah mesti coba apali iku rai-rai ngene iki ya apale hadis-hadis ngono iki lho niki guyon ibadah timbang sampean guyone ngenteni ndek dhuwit malah materialistik pokoknya zaman akhir hadise inna min khiyari ummati kauman yadhakuna jaron somben umatku sing pilihan nak sing guyu banter mergo bukti syukur apa bukti syukur aku nangis ora wali dong guyu wae ya ora ngono dadi Sayyidah Aisyah terlentang niku malah didhawuhi kalian kanjeng Nabi dari ini ata'abbadu li rabbi barno ya aku tak ibadah kowe ora ngarep bojo ra pati ayu wis ora kok bertahajud apa meneh ayu anyar terus ora ngarep tahajud yakin ora ngarep. Jadi ning bab-bab sosial niku nggih semua orang-orang pilihannya Allah itu ya tidak konsisten. Karena sosial ini tebakannya susah. Nabi itu suka ngasih fakir miskin, tapi ketika nyuwun sewu iku jadi menena bubukkan dan tidak mendidik. Niku Hakim bin Hizam riyen nak ngelem Nabi wong apian, angger aku njaluk mesti dikai, njaluk dikai. Tapi ketiga keempat Nabi Hakim donga iku ngene. Nak wong tukang njaluk iku ngene. Walhasil terus Hakim bin Hizam niku demi Allah saya ndak pernah minta lagi. Mergo ya repot. Engkau dibakukan tidak ngasih ternyata dia butuh banget. Dan hari itu kalau tidak kamu kasih tidak bisa makan. Mbok kae terus engkau nang dadi mental orang mergawe. Itu masalah sosial itu kan. Mulane kula nu dikenangan, ya bidine iki lho cerita. Wonten preman nembe tobat ya. Wonge sik tatonan, wis preman. Adzan ning masjid, ya kadang saenake dhewe. Sitok kiai muni aja, wong masjid kok nyuwun kaya kurang muadzin sing saleh wae. Ngapang iso nyanyi. Tapi nak sing apik terus ngupai barang, Bang, biasane Bang rada repot masalah itu. Buat opah akhirat Bang, tenang ya, ora usah tersinggung biasa wae. Tapi nak cara bapak, preman terus dadi tukang adzan niku apik. Nak menawa barokah adzan terus isin meneh dadi preman. Kiai liya nentang wong masjid kok diadani. Cara sampean dadi kiai milih sing ndi? Lha itu masalah ijtihad. Ya tak baleni neh ya. Gak ben sampean ngerti dawuh Nabi nak ijtihadku salah untuk ganjaran siji lho ya mboten kok nang pikir nomor 1 ganjaran siji. Nak bener untuk ganjaran loro.
Nak bener banget telu ngono ora ono. Yang cara bapak yo keben nak menawa barokah adzan terus ape maksiatne isin. Sing kiai-kiai bagian khusuk yo aja wong masjid kok. Koyo ora ono wong saleh wae. Lagi-lagi masalah apa? Istihad. Jadi istihad itu yo istihad. Makanya di bab istihad niku dawuh ulama usul fikih, ra'yuna shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Karena nggih mirip-mirip. Lan kula niku nyuwun sewu nak diundang pengajian-pengajian dhewe jarang gelem. Mergo pun kathah sing purun. Umpama kabeh ra gelem kula gelem. Kula nak teng pondok kula niku makmum. Umpama rata-rata kiai kok makmum, kula dadi imam. Berhubung rata-rata kiai dadi imam, kula dadi. Karena kalau semuanya jadi imam nanti dikira syarat sahnya sholat itu imamnya harus kiai. Padahal Nabi ngendikan shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Makmum sapa ya? Lah niku istihad. Tak balen niku. Jadi istihad itu napa nggih? Angel-angel gampang. Wonten kiai, wonten wali niki rasa nut tapi niki rada berat sampean anut. Sufyan As-Tsauri ku wali, senengane nekani jenazah sing teko mung sithik. Nak sing teko akeh dekne ra gelem. Ditakoki, "Lah kene apa kok ngono?" Angger sing teko akeh berarti zaman urip kakean mudahan, nah mulane kancane akeh, kabeh diyani. Ora jelas mesti wong iku. Tapi yo ono ulama wali sing model nak sing teko akeh berarti kancane akeh, nak kancane akeh berarti sosiale apik. Tapi nak Sufyan As-Tsauri gak. Nak kancane akeh berarti mudahana. 01 yo nggih, 2 yo nggih, 3 yo nggih. 4 yo nggih misalnya. Milih ndi cara sampean sing ahli curiga. Lho kan ora jelas. Kanca akeh iku bukti kowe apian apa bukti murahan ayo. Kan gak jelas. Sosial lho masalah. Boleh supri misalnya terus dhisik zaman rong pati soleh. Pacar akeh bukti ganteng apa bukti ora di komitmen misal. Ora jelas ora ganteng ora. Artinya masalah sosial itu gak jelas. Tak balen meneh, kanca akeh iku bukti apian apa bukti murahan gak di prinsip. Ora mesti masalah sosial. Wonten tiyang sepuh dihormati kalian Sufyan As-Tsauri, mergo sepuh berarti ibadah akeh. Ana kiai sing gak ya justru sepuh maksiate wis sawi ku mesti. Padha mungkine. Nggih mboten. Lah mulane ning bab istihad iku nak bener ganjarane loro, nak salah ganjarane sitok. Karena masalah sosial. Kula tesembut kalian dawuh Bapak, ana kiai wis sepuh men dadi imam, dilem. Iku istiqomah jare Bapak. Mbok istiqomah mbok mau digenti. Wong akhirnya akeh alumni pondok nganggur, mergo sing tuwek mau digenti ora ana kaderi. Ora mesti kabeh masalah sosial. Lha iku sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak ijtihad itu nak bener ganjarane loro, nak salah sitok. Sebab iku masalah istikhlaf niku Nabi boten istikhlaf, boten menunjuk. Abu Bakar nunjuk. Terus Dewi Umar, nak aku nunjuk ya ana sing tak nut, ora nunjuk ya ana sing tak nut. Karena masalah sosial itu boten usah jenengan bakukan. Ndak usah napa dibakukan. Mergo masalah sosial wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mataun ila. Bahkan Nabi piyambak ning masalah sosial ngendikan aku iku nabi, tapi wa ma adri mayuf alubi walabi. Nabi rak kekasih pangeran. Iku perang Uhud ki nate diparingi kalah mbek pangeran. Mergo dawuh pangeran, lah anak kowe menang, perang mesti tak paringi menang, berarti wanimu perkara tak jamin menang. Perangem krana perintahku, mbok menang mbok kalah pokoke berangkat. Kaya kowe ngiyai no, ya nak tepak ya kiai terus, nak ora ya ora suwe. Engko ngiyai neh. Pokoke masalah sosial mboten jelas. Jadi ning bab-bab sosial kula suwun nggih sing seneng mawon. Nggih sing seneng mawon kabeh niku kersane Allah Subhanahu wa taala. Sing penting mboten maksiat. Ma khuyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayni ilakhtara aisarahuma ma lam yakun isman. Karena masalah sosial niku napa nggih tebak-tebakane angel. Wonten tiyang nggih bitun senengane sowan kiai. Bar sowan Mbah Mun, sowan kula mengke sowan Mbah Mus. Pertama dipuji apik, wong kok seneng silaturahim. Bareng takokno bojone, "Pancen mboten seneng teng omah, Gus." Enak sowan kiai entuk sangu ya. Waduh, matekno wong. Kene sampe husnudzon jebule.
Pokoknya repot masalah. Ya Supri seneng ning kene mulya ning omah malah kon isa-isa. Nak jare bapak ngenten Pri, tak terangno madhabe bapak. Wong kabeh iku rata-rata mbek bojone wedi. Lah nak wong awam jenenge ngopi, penting ra ning omah. Lah berhubung kiai jenenge silaturahim. Tapi niate padha. Sepenting ora ning omah iku. Pokoke intine niku kula suwun sing seneng dados Nabi piyambak iku seneng kaya nek wonten ketemu tiyang tolkoti wajin basyasa pokoke asik. Nggih sepundi mani zaman akhir. Dosane wong guyu paling banter uraan. Tapi nak dosane wong susah nak meleset iku gak rido mek kodok qadar. Tak baleni malih, dosane wong guyu paling banter uraan. Iku wae nak hitungane uraan, nak krana syukur ra apa-apa. Tapi nak dosane wong merengut sekali meleset iku ora rido mek kodok qadar. Padahal ancamane malam yardo bi qada iku falyatub robban siwai. Wong sing gak rido mek kodok qadarku golek pangeran liyane aku. Ijak ana neh wal yakhruj min tahti ardi wa sama aja manggon bumiku. Oh, bumi sing gawe aku merengat-merengut ae. Lho misale kula ndek omah terus digoni amang terus merengat terus gak bayar merengat. Kan yo mangkel. Kan kula ngombe kopi ini mesti mbek guyu. Nak merengut gratis merengut. Jadi sokai urip sing seneng. Pokoke dawuh Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna napa jahron tapi min saati rahmatillah. Ora krana arogan tapi mergo yakin rahmati Allah jembar. Lah sampean makome nangis ki monggo. Tapi ku iso nyerempet ora rido mek kodok. Kabeh wong sugih aku tok sing ora. Kabeh wong bojone nurut aku tok sing ora. Gremeng ya mbek pangeran. Nek kula krungu omongane atine tak terusno kabeh wong bu swarga kecuali kowe. Wong kabeh pangeran kok gremeng ngono. Dados kula suwun dawuh Nabi niku dicamkan di hati. Ternyata masalah tapi nak ijtihad masalah akidah niku al-haqqu wahid, enggak bisa kalau masalah akidah itu kebenaran hanya satu. Enggak boleh ijtihad dalam uluhiyah. Jangan-jangan yang benar itu Tuhan itu tidak satu, tidak bisa kalau wilayah akidah itu. Ya, tapi kalau masalah furuk, masalah sosial. Mulane pangger selawatan nak nyanyi iku yo ngrasa ibadah, tapi misalnya wong Islam men kaya apang terus sing mulang bab idah sapa, sing mulang mustakhadah sapa. Sing mulang aku masalah ngono niku takrir. Tapi misalnya kabeh kados kula mulang idah, mulang mustakhadah jelimet ngono ora ana nyanyine kok nak do teke panas. Lah tapi nak misalnya terus sampean ngrungokno apang terus teke apa adem jenjet takoki idah ngowah-ngowah, takoki mustakhadah ngowah-ngowah, takoki iki kula badhe umroh niki carane sepundi, misalnya ngeten-ngeten sepundi. Duka mboten nate ngertos kula. Kenangan kula ngaji niku ngrungokno Pak Apang nyanyi. Repot. Dadi ki setengah-tengah Bang, aku sing mulang ilmu kowe sing nyanyi jare dekne selawatan sing redaksine selawatan Bang. Lah nek turi putih ku piye redaksi selawate. Dadi ya kadang ya selawatan kadang ya. Lah nek pas turi putih mosok min siyahi selawat turi putih. Suwe-suwe kok dadi aliran termasuk sehote selawat iku pasti kan tanya nyanyi ya nak pas lagu-lagu ngono jenenge nyanyi. Lah nak pas selawatan ya. Lah nak kabeh barani selawatan kok sing pas lagu-lagu misalnya apang nyanyi turi putih bariku nyanyi apa nih sing padang bulan wa min syahi sholawat ala rasulillah kama kola Gus Apang iku turi putih. Ya, ketemu ulama-ulama yang Mekah dia mau ngakeh. Oh ini guyon Bang tapi guyonku tetap ilmiah maksudnya itu. Pernah itu kula tenang mawon jenengan. Damaran sepuh Bang tenang ya pokoknya. Damaran sepuh garansi sepuh. Dados kula suwun ning bab-bab sosial nggih jenengan nderekno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku didamel gampil karena kabeh wa in adri la'allahu fitnah. Misalnya nyun sewu Sayyid Hasan. Sayyid Hasan itu orang yang paling layak jadi khilafah. Tapi kalau beliau memaksakan niku geger mbek Muawiyah.
itu kan orang berpikir kalau saya memaksakan ini geger karena kelompoknya Muawiyah tidak nerima, Sayyidina Muawiyah tidak nerima. Akhirnya Sayyidina Hasan memberikan itu ke Sayyidina Muawiyah. Tapi cara berpikir Said Husain nggak mau membiarkan orang yang berhak nggak mimpin. Lagi-lagi masalah-masalah sosial itu mesti beda, sudut pandangnya beda. Itu sekunane kuno. Sahabat Jabir ya Hamid, sahabat Jabir itu nak sholat itu nganggo pakaian paling minimal. Cara Jawa itu sarong dicancutno teng gulu ya, terus sholat. Ora pakai serban, nggak pakai baju hem. Ditakoki lho jenengan sahabat senior nak sholat kok ngoten. Ben wong roh nak ngene iki wis cukup dadi sholat. Mulane terus ditemukan sementing sholat nutupi aurat. Andekan dulu semua sahabat itu kok sholat, jubahan, serbanan, minyakan, adus nanti itu dikira syarat sah. Kowe ra iso satpam ra iso sholat, polisi ra iso sholat, pabrik pekerja ra iso sholat, mergo kudu salin ini itu. Paham ya? Jadi asal istihad itu produknya mesti bagus, asal ikhlas loh, tiangnya asal napa? Ikhlas. Nabi, Rasulullah SAW, niku yang mengajarkan al ajru bi qadri ta'am, napa al ajru? Tapi Nabi ketika tawaf niku tofa rokiban, napa tofa? Padahal pas itu sehat, semua ulama sepakat, Nabi pas itu sehat. Andekan saat itu Nabi kok ikut jalan, pas itu ashabu Rasulullah yatufuna musyatan, semuanya tawaf itu jalan. Tapi Rasulullah sendiri naik unta rokiban. Andekan saat itu Nabi kok tawaf rokib masyian, maka dikira syarat sahnya tawaf selain muter dari Hajar Aswad syaratnya harus jalan. Ini baru kayak Nabi berkendara, enggak. Makanya fi'lu Rasulullah SAW itu kadang hanya libayanil jawas. Enggak boleh kalau nyuwun sewu cara kasanane mentang-mentang kita ini orang terbaik terus melakukan ibadah kelas terbaik semua, nanti repot. Nah iki ora aja tiru, sing kedua aja tiru. Kabeh sahabatnya Nabi ku qiyamul lail, cara bahasa NU traweh. Nabi hanya hari keempat kelima terus boten. Lha umpama Nabi taraweh berdoain. Baru kayak Nabi boten taraweh hari keempat lima, tetap diketahui kalau itu sunnah. Ngono terus mbok jajal, wah aku niru Nabi ora. Tapi apapun itu ning bab sosial kayak cocok ra cocok harus kamu dengarkan supaya hukum itu sesuai konstitusinya. Kalau taraweh itu tetap apa? Sunnah. Buktinya Nabi lam yakhruj fil yaumil khamis fil yaumis sadis. Dan ketika sahabat do kumpul teng masjid, Nabi isuk miyos, aku yo ngerti kayak ngenteni aku kabeh. Tapi umpama aku melok, engko dadi fardu. Dadi hal-hal ngeten iki butuh ngaji, mboten butuh nyanyi. Ning bab-bab ngeten. Tapi ning bab-bab tertentu niku jenengan kan sumpek kan? Nah niku butuh nyanyi. Nah, Bang, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.